Cuti acara ruangan di Desa Jeruk. Menika kula kali panjenengan tasih saged uri-uri budaya inggih kajate ruah dusun Jeruk. Mugi-mugi dipun paringi barokah rejeki kang kathah. Amin ya Rabbal alamin. Ingkang sakit dipun paringi keswarasan. Amin. Mugi-mugi sing tandur tinandur sae, ugi-mugi khususipun sinten mawon monggo didongaken sareng-sareng dipun mugi paringi rejeki kang kathah. Nyuwun ngapunten kala taun rumiyin nanjene kula didamelaken wayang kulit niki terus tiyang Jeruk rumiyin wonten wayang golek. Mugi-mugi siang menika kula adaken wayang golek asal usule nggih ya. Kayak tahu terus didanyangi mon nggih ngoten nggih ya. Dadi muga-muga mangke wonten sindene 3 nggih. Ini tadi dari tiga mungkin matur niki wayangan monggo nginingani. Ugi mangke di streaming kali MKD langsung siaran langsung mangke. Nggih matur mawon ingkang kula aturaken mbok menawi wonten kula sak rombongan Pak RT siji loro kali Bu Polo enten kirang sekecone ten ati manan jenengan nggih ugi donatur sing nyumbang rokok kula aturaken matur sembah nuwun apa maneh sing nyumbang iki ya sing tarian kula tungangan rezeki nika wadah banget nggih. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Dumateng para bapak, duwen para ibu lan para sederek khususipun warga dusun Jeruk Kakung Mewah Putri ingkang dirahmati Allah. Dinten sak mangke kula panjenengan kagungan kadat lan niat inggih menika diwastani ruah dusun, enten sing wastani bersih dusun, enten sing ngarani ruwat dusun. Upadah nanti jelasakan ngoten upadah bersih dusun niku maksud dan tujuane